dilakukan serial dengan judul kalimatnya asal usul perapatan caklatan. Nganeng Saudi. Ya wis ayo. Sing penting matanggung jawabe. Terutama kanggo nokatik jasingana neng Saudi. Yuna. Terus kanggo Bapak Bumi Kadiman, Bapak Angsin Jablon, Bapak Kadus Sutarman, Bapak Kadus Casmita. Ayo, dising tanggung jawab, Mi, bisa kan nitip rindu disambung, nokatik sing ana ning Saudi. Meninggal tempat panggonan, kangen beli getahan, rindu ning kampung halaman, kelingan batur muka sedulur ai pada menti, rindu ning emak karo si bapak tiwasan dituruti. Cita-cita saksine banyu mata, sedih sing tetep simpen, nok atik sing anane Arab Saudi, nok atik sayang, nok atik ning Arab Saudi, nok atik sayang, sing paling emang Nok ati singana ning Saudi, Nok ati singana ning Saudi, Nok ati Mama panitia Bunda Amel, Mimie Peri, Mimie Yusuf, neng di Saudi. Singa naning Taiwan, nok atik.
Bagi rezeki ini beli kula dewe sepisan kok bakasan nguripin kene kita ini beli bisa ngurupane dik ay April noklin singana ning Taiwan nok atik sining Saudi mimie juria siapa kena mimie elpik nopi awas mi pokok suaranya beli kula nok nopi nok April noklin nok atik mimie juria. Sing it.
singa sayang nok iyo singa paling emang nok iyo singa sayang mimie Erlan singa paling emang mimie Erlan mimie Erlan kelingan kenang mimie Erlan kebayang ning nok iyo sayang nok iyo singa paling Nokio singa paling emang Nokio Nokilda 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 Mimie Ilda Mimie Juria Mimie Juria Mimie Juria Nokwiwit Nokwiwit Kelingan kenang Nokwiwit Nok atik sing anan Inga Saudi April sing paling eman kelingan kena sawerane enok iyo mimie Erlan mimie Ilda mimie Juria mimie Ati mimie berkelingan baik mimie Riri mimie Nopi mimie Lin nok Lin nok April enok Nopi ya kedi Suni, mimineta suni sing mau nyongan ga? Muji syukur marang yang widiwasa. Ning perjalanan itong sin ketemu kelawan sedulur-sedulur singana ning pulau Jawa. Tapi sepi temen ya.
suwise pada mangkat ketinggalan maning tongsin. Klalen mau kana takon ingin disingana ning wilayah Cirebon. Tolika yang apa desa Cirebon ning ramehe ning sepine hanya. Sekadang-kadang gawe bingung, sekadang-kadang gawe pusing. Kegila-gila temen uripe tongsin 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 tongsin. Apa sintas perbuat salah atau wong kisah sabaik iya lailahilallah gusti pangeran subhanallah. Apa si pendelengan nenek kita tak ini anak widadari ngamprak-ngamprak emang alas-alas sih. Tobat widadari ngangkone lambine ijo kok ketarak beli ijo ijo. Dipikir-pikir mawong kebeling ketining warna gini buta segala-galane. Kan ku warna apa sepunuh nok? Beling arti tas sampeane. Iya. Emangnya sampeane durung mangan pojok sekolahan ta? Nempeknya gak tengkang pojok WC ne boy. Ok. Baka warna kinki warna biru. Dudu warna pink, dudu pink. Dudu gak pink. Cuman hijau blekok. Aduh. La ilaha illallah Gusti Pangeran. Kesasar ta sampeane. Jatuh tuh si kaya konon kita ki. Selawase mondok pesantren ning Cirebon ki durung ana sing ngarane santri wadon sing mulus ceplus kaya bocah wadon kiyen. Aduh. Senoku semono gembleng mayenge ayu denok demplon. Lagi lekase ngapa ngaprak-ngaprak ing tengah-tengah alasku. Mas Ari kudu ngomong mah kulaku lagi nduweni tujuan cuman durung ketemu. Duwe tujuan? Iya. Toli ya punten semono kaya. Iraki busanane ki sejen kelawan ning desane kita ki sejen bae busanane siraki. Aneh ya? Aneh. Sejen karo sejene ya. Jartine ora padak lawan santri wadon sing ana ning Cirebon ki beli padak kuwi. Aja dipadakna karo sing dingin ya aja ya. Iya. Bakasan sampean pengen weruh lamun bener sampean ngarani kula sejen kula sebenarnya dudu wong kene wong bi kula saking Batavia Sunda Kelapa. Oh sing Sunda Kelapa. Ari kudu ngomong kula turunan Cina mas. Cina Cina cuman blasteran Jawa ya bisa Cina ya bisa hanya wong Cina. Semono Cina nih. Pane wong Cina mah ngomong kok ajak kari-kari. Hayya. Hayalah sholat. Hayya napala. Ci. Ya dar panadan ku neko. Jadi wong Cina. Kula wong Cina, Mas. Sing Sunda Kelapa. Benar. Bawa rasa kita ku pane wong Cina ku matane ku sipit-sipit. Hari kiyen matane gedhe kosinan kaya jengkol. Enak sing gede jelas delang sampean. Oh konon. Jelas siapa delang sampean raine kaya konon. Liri ibarat serabi kedodokan ya jelas. Waduh ya ajak rai ku ajak kaya serabi kedodokan ganok. Ya bukti nemeng tek je rai. Anon. Anon emang modal rai pas-pasan ini. Luwian ya. Iya. Orang bisa ditambahi ya. Ya mau nemarpan tegade kan rai kian gila gesok ki. Cuman bisa nih dikurangi ya mas. Tadi bener siraki wong Cina sing Sunda Kelapa. Nah dadine ado sing Sunda Kelapa ngamprak-ngamprak bibasane siraki mancing alas metu ngalas ki tujuane arep endi? Arep tekaning Cirebon. Masih ado tawis parak wilayah Cirebon mas. La ilaha illallah Gusti Pangeran ya bane arep marani Cirebon sing kene ki bangsa kurang luwih limang dina limang bengi mlaku. Berarti masih ado ya mas. Masih ado ngomong-ngomong siapa ya arane ku siapa? Oh, iya. Aduh. Rasa temen tenagane Cina ya. Kula tongsin. Non. Kula tongsin. Lah, ayalah kamaning bae arane. Mung setongsin tongsine. Mung setongsin tongsine. Nah, tongsin ado sing Sunda Kelapa tujuane arep mung Cirebon konon. Nah, lamona wis tengkang Cirebon siraki tujuane ki arep napa kunku? Arep nuntut ilmu. Nuntut ilmu. Iya. Pesantren. Pesantren. Ning Cirebon. Ning Cirebon tongsin pengen dadi wong sakti.
pengen dadi wong Dijaya, pengen kandel kulite, pengen akas ning balungi supaya tarung karo wong lanang bisa metu ning dhuwur. Idi, pengen dhuwur-dhuwur wae. Dadi pengen sakti. Isun pengen sakti. Pengen sabda guru ning Cirebon. Pengen sabda guru ning Cirebon jare wong Cirebon ku yaiku gegeduge wong sakti. Genae ilmu ulekane Jambi genae wong sakti mandraguna ki ning Cirebon. Kula pengen ngaweruhi, pengen memiliki, pengen duweni. Bagus. Dadi durung weruh Cirebon durung. Durung weruh, Mas. Iyen kene. Adran ga wong Cina ora weruh Cirebon. Emang sampeyane weruh ta? Arane sapa ika sing tukang ngajari wong pengen duwe silat. Pengen weruh? Pengen weruh. Bane tong sin kudu percaya meisun ki santrine wong Cirebon. Santrine wong Cirebon 13 taun mondok pesantren ning Cirebon isun. Waduh. Sampeyan 13 taun. Wah, ning kanake murid si nomor 1 kita mah. Nomor 1. Santri sing paling wahid. Waduh, wahid. Kuwi maning wahid. Kita mah santri tanggane wahud. Berarti wis memiliki kabeh ilmune wong Cirebon ning sampeyan ya. Mulane gak sirah ki saja mang Cirebon maning. Bane sirah pengen sakti, pengen Dijaya. Cukup keguru ning isun bae. Emange sampeyan wis mampu wis nguasai ta, Mas? Kuwi maning dibacok. Ditembak keping 14 mangsa mati ya kita mah. Mangsa mati ya. Ya iya mung bae ana syarate sih. Apa syarate? Syarate sing penting padu aja kena. Hari kena mah apa maning ping 14 sepisan ke motor sirah kana. Oh, berarti bising penting bisa inggat ya, Mas. Ya iya. Oh. Ya wis bakasan kaya konon, wis lah ora usah tekaning Cirebon. Bagian kula geguru ning sampean bae sing penting pada ilmune karo sampean. Lah ya pada ilmune mung ngundang iki. Karta, aja Karta bae Rama Guru. Sampeane arane Karta. Karta. Kula ning ngundange Rama Guru. Rama Guru. Nyampun Rama Guru Karta. Nah. Karta bae ta Sukarta. Sukarta. Oh Rama Guru Sukarta. Kula bagian nuntut ilmu ning sampean. Ilmu. Ya bokat bayar-bayar piraika, bokat ditebus kelawan apa ika? Saja lu kan aja lu kan bayar-bayaran karo duit maning bane Rama Guru mah. Rama Guru ki muridnya pirang-pirang ning kene. Oke, beli kehitungan. Anak Kang Kadus 1, Kang Kadus 2. Terus ya anak Kang Angsip Jablon anak Kang Lura Daslan anak. Ke Bapak Casemadi. Karo Bapak Haji apa muridnya kita kana? Kono. Ya wis ayu dikenalakon toli kulane pengen jagian diajari ilmu. Pengen sakti sirah. Pengen sakti. Gelem beli sirah puasa. Puasa. Ya iya bani wong pengen sakti mah. Ari wong puasa ku beli mangan beli nginung. Aja mangan segak, aja nginung banyu bane pengen dibacok yang ngebul mah. Puasane mangane apa? Mangane sing atos-atos. Oh, sing atos-atos. Berarti sing alot-alot. Sing ya. Alot-alot supaya dibacok yang genjrang. Mangane sing kering-kering ya. Sing kering-kering. Berarti mangan intip digoreng ya. Walah lo. Seneng temen wong pen. Soli keripik bolet sing kering ke anu sing garing ya. Ya, keripik bolet, keripik melinjo. Iki kan garing, jare sing kering-kering. Tahu crispy kamaning. Pengen sakti sing enak-enak puasa. Bakal wong pengen sakti puasane 40 dina 40 bengi mangan. Aja mangan segak aja nginung banyu mangane pengen di bacok yang genjrang glindingan slender atos glindingan slender bakal beli percaya cobaan bacokan genjrang ngeringnya ya. Mangane gendingan slender. Gendingan slender. Nginunge. Nginunge ki aja aku wa aja. Nginunge apa? Bakal wong pengen sakti ditembak yang ngebul nginunge godogan aspal. Ngebul. Nginunge godogan aspal. Ya, iya. Ngamane ngendog apa? Ngendog e. Linggis. Berarti sampean kok nginunge aspal ya? Aspal mulane ke sakti mangsa wurunga. Pengen raine kaya dermaga raya. Lah loh. Bagian Mas. Bagian. Kula siap. Sedurunge sirap puasa
adus kembang, keramas, keramas. Adus kembang? Ya iya. Ning omahe sampean. Iya, ning omah patang dina patang bengi maning lungane ki sing kene ki. Ning endi? Rokaken Yasin. Bakane Rama Guru Karta mangwulang ilmu kesaktian ki ya. Ora usah ning omah. Ning alas-alas ya dadi. Oh, ning alas bisa. Oh. Ning dermaga? Ning dermaga sing penting ana suket-suket sing ratakan kandel ya dadi. Bisa. Bisa. Ning barongan nepring? Dah. Jaga. Bisa pamaning barongan pring taro ning kandang wedhus ga. Kita mah bakane ngulang ilmuku. Sing penting kulane adus dikit. Adus kramas. Mung sawise tong sin adus kramas klambine ya jadi nggone. Aja dinggone kulane telanjang. Ya iya sebab ilmu kuwen sing bakal tak wulang ning tong sin si ilmu aji rasa. Oh, ilmu aji rasa. Ya iya sing gelis mancing mah ilmu ku. Sing gelis menyatu ya. Gelis menyatu. Oh. Ya wis bagen kapan ning endi kulane? Sekian. Heeh. Oke, sen. Nah. Ana wiwitan siji loro kebakane ning kene mah buat anak-anak kang lurah liwat. Oh, seberang ana wiwitan sing gedhe. Kah, siji loro telu. Kah. Oh, ketelune. Rupane masuk keteh radakan kandel kana. Ning kono ana balong cilik konon. Kah, kalene. Oh iya. Ya wis kitane merana ya. Adus. Adus dikit. Nah, sawise adus tole aja dinggone klambine aku. Klambine aja dinggo. Ya iya, kok Rama Guru arpan wulang ilmu. Rama Guru ya mereka. Ya iya. Sawise kula adus. Sebab ane sing kadoan mending mancinge ning ragane sirah. Lamun mancinge ning ragane dul. Oh. Lamun kulane ana sing grayang-grayang kepripun? Meneng bae. Lamun kulane ana sing ngemek-ngemek kepripun? Meneng bae. Lamun Rama Guru sing ngemek-ngemek? Ya cicing bae. Meneng bae. Sebab Rama Guru bakane ngemek-ngemek, ngelus-ngelus pun ku ilmu arpan dimulai. Oh, kaya konon. Ya, iya. Jadi mancingnya ilmu cuman karena grayang-grayang. Ya iya, bane beli di grayang ke ilmu beli mancing-mancing toliku. Emangnya Bapak Kiai, Bapak Guru anu ku kaya konon tah? Wah, ning kana mah beli kesuwen kana mah kita mah gelis. Plus. Yo. Kok kulane garapan adus ya Rama Guru? Adus, adus. Telanjang ya. Kelambine beli dinggoni. Awas, kutange aja dinggo. Toli serual cilik aja dinggo. Ah, lepak iyan kita bakal payu rumah tangga. Ini anak Cina Cirebon beli weru, nungtu telmu beli weru. Bagian ngaku Rama Guru. Padahal mondok pesantren telur las tahun, noradu atau singkulhu. Telulas tahun kulhu baik berkeling-kelingan. Enda, adinya kita makaryo tertinggalakan lagi turu. Yeh, oleh rezeki kira. Mungkul laka wang uming nih, buat anak walurah. Subhanallah. Tong sin mulus ceplus temen ya sin. Duh, kok dikit sampeyane Rama Guru ya jamrene-mrene. Ih. Ane sing satuan ki elmune tulis suwe mancinge ku. Nah, lambine ducali. Kulane isin Rama Guru. Iya, lah kawang lah kau wing ngadran gak lambine kenang sarap suket. Ngedenge aja miring. Kulane soke ngabrak-abrak. Ya iya, pane bling ngabrak-abrak elmune suwe mancinge tuline ku. Aduh. Meneng tangane. Iki nyangkol. Aduh lagi apa-apaan. Kokoku nyangkolku. Iki sikile aja melilit-melilit kulane angel. Keri. Aduh sampai merinding. Iki sikile iki ratakan. Ngedenge ngabrak-abrak. Miring maning miring suwel netoline. Mong kulane isin Gusti. Ngedenge melumah ngabrak-abrak. Aja, mriki mana. Mana iki mana? Aduh. Iki cilik iki dulu. Iki dang golek, dang golek. Mong iki temen. Aduh. Suara ada wong lanang. Aduh. Cilik. Tolong, ampun tolong, Gusti.
Paladin. Ya Allah Gusti Kang Maha Suci. Baku iski yakinin uri petong sin percuma. Jadi dileng akan mas kulan iski. Bisa dipompang tulis waris baca diri mas tolong sampai anak nangapa yuk ganti melayu patunjang tunjang kelawan tawan tawan tangis apa sebenarnya sing terjadi kelawan sampean lain kula cilaka mas blai apa cilaka apa sampean kula nasib berkosa mas astagfirullahaladzim tadi sampean busanane abut-abutan nganti rambutnya acak-acakan anak si merkosa kula nasib berkosa mas lamun isun oleh perulan sampean ora keberatan bisa nganti sampean iki diperkosa priwen asale apa orang keberatan lamun kula cerita ning sampean ceritakaken kelawan kejadian sing menimpa marang sampean kula sing betepian nuju ning Cirebon mas tekening seruitan kang gede kakak yome ketemu kelawan saya si wiji nemung lana tujuannya tongsin garapan sabda guru gulati jampi kang masih kelimping gulati ilmu sing durung ketemu iya cuman jari wong lanang mau bisa jatakan yang Cirebon maning wong lanang mau gak bisa sanggune ngajari ilmu ning diri detong sih mas dadi pengakuane pemuda mau dheweke dadi wong sakti wong sakti lantas priwet wisun kulane bagian diajari ilmu supaya jatakan ning Cirebon takdir kang ora kena dipungkir penawa siri papelukas kadar sing ora bisa dipompang tulis waris baca diri ketul koning janji opai airnya mas jajanya serangan di kasut tinggi keding eman lansang ya wisun bagin terus persyaratan ikudu adus banyu kembang sewise aduh cek lambini aja dinggo mani tolice ngedeng abrak-abrak kulaku nurut mas persyaratane tanggon nerima ilmu kayang konon sewise kula ngedeng abrak-abrak mas kula langsung ditendeni kula diperkosa mulane sampean aja jampang percaya kelawan sewijining manungsa kang nembe bae den kenal akibatnya sampean dadi korban tindak pemerkosaan kula isin kula wirang mas termasuk ning sampean pengtin bener-bener isin merasakan ora tega yen wis nyawang sewijining wanoja kang ora duweni daya lan upaya nanti diperlakukan tindakan kang ora senonoh apakah pemudane masih ananing tempat kian kaya-kaya nisi masih mas masih anak buket sampean penasaran pengen ngabari wujud dan rupanya bocah lanang mau can
ngetokkan pening sur bibitan bos. Masih ana ning sur bibitan. Ontin isun banget penasaran pengen berus apa sejatine pemuda sing merkosa marang dirine Ontin. Aja miang-miang Ontin. Tangi. Oh iya. Orok. Iki kuning gus roal, iki roal. Astagfirullah. Ya Allah. Mas. Kendang jelek penepak tangan aja mumpung dadi wong lanang. Wong lanang uripis wenang-wenang ngepere Mas Jajang. Wong lanang uripis wenang-wenang. Uripe si sewenang-wenang. Jadi sampean ku wong sehat ta wong sinting si Mas? Kuwenku. Iya. Bakak kuwenku kurang kurang jejeg selitre. Selitre kurang. Kurang jejeg. Berarti kudu aku salah duga ya Mas. Mulane ngaku-ngaku dadi wong sakti. Emang sampeyan iki kenal ta, Mas? Wong Tin. Dudu bae isun iki kenal. Lamun pengen jelas sebenere pemuda kuwi niku sedulur tuane isun. Sedulur tuane sampeyan. Iya. Berarti gak sampeyan iki padha bae kurang sing selitere ya, Mas? Aja salah praduga, Wong Tin. Apa kula arep tadi bacakan ta? Masya Allah. Kaya rombongan pas aja salah sangka. Tolong aja dia perkosa maning Mas, mantan apa bubrak ya Pak? Isun ora bakal merkosa Wong Tin. Ya bubrak dadak didangdani maning. Iya, arupane ana sing kok aja marek-marek pekasan sampean sedulure pada bae wong sitinge pada bae wong suake. Wong Tin, najan isun lawan pemuda kuwen iki sedulur pegotan usus. Tapi sejen perbuatan lan sipate. Sampean mah jejeg sing seliter. Jejeg disun mah. Jejeg sing semeter. Iya. Are buat kita mah sendale kita sing digawak. Sendale kita nek kari soro wiwitan. Ya wis Mas, tolong Mas. Aja wedi aja khawatir ya. Aduh. Engko isun bakal ngomong. Iku sendale. Jare sapa kune digawa-gawa. Buat kita sendale reang. Cegah. Leleh lo. Ya gunane ngapa? Iket terange mendi. Wah, pada rodok. Buat kita mah iketin diwer. Kuduran. Saking jambake temenan. Heke pekayane ki. Iya, dia kayak mau wadon juga. Mencerit-cerit. Nainge pengen ilmu. Yongan kesampean me ilmu ne ilmu sejen ji. Ya kuwon ilmu. Tapi ya melaka ilmu sing model kaya konon langsung ditendeni kulane beli bisa betola. Jangan jatel wajib rasa mah. Nainge pengen sakti pengen gelis mancing jerit jerit. Sebel kita mah. Ajak bapak nih dah. Aduran cokeng ngaplang ngaplang maning ini. Melu jenjang. Ira wis tangi yo. Buat kita mairahi turune lali. Sing mau naga, sing mau naku laku mong sampean melu meluku. Saksi ira mah goblok ini. Aja gawe geger bener makari kang melu konon. Melu apa? Rantaman. Rantaman dak. Robone plok. Robone. SCTP. Kang, sampean ku kaya wong ora duwe sebut ya. Kaya duduk bocah pondokan nganti tindakan yang sampean urakan bahkan melakukan tindakan kang ora senono. Mikir coba sekudua sampean sedulur tua gawe contoh gawe suri toladan lawan sedulur enom malah sampean ngupai contoh sing blesak sing beli patut kanggo dadi contoh. Contoh blesak apa sih yo? Contoh blesak apa sampean ora rumah sapa? Kita ne apa sih salah apa?
sampean orang rasa salah. Iya. Hari sampean karo Ong Tintas berbuat apa? Mau kah? Ira krungu ta. Hari bokat kula madudu sampean sing berbuat. Ngrongok akan bae ya rasane mah. Anak Ong Tin menang jisikile. Kon. Di tingeling kabaran temen isun duwe takang kurang cecek. Yo rongok kena yo rongok akan ya. Rongok akan kiki dengkul sirah ki. Dengkul. Ki kuping. Kita gak masalah iman mah kuat yo kuat. La ilaha illallah iman mah. Ki pertama Ong Tin ki pak gejebur adus ora. Barang anu awake wong Cina ora kosin payang. Oh, kita ku masih menang bae bertahan. Iman kuat iman masih kuat iman. Ya. Nah, sawise Ong Tin adus ki mentas. Dadak sekala kun sirah. Iman kuat imin sing bleh kuat. Waduh. Oh, mulane sing akeh-akeh istighfar. Tole sing aran berbuat jahat iku dudu karena niat pelakune. Tapi karena ana kesempatan. Justru menimpa kelawan diri yang sampean karena anak kesempatan sehingga sampean berbuat sing ora senono. Ya bongkane siapa? Sirah Sunar Mendin Cirebon jarep sabda guru. Kita pengen dadi wong sakti. Ya wis bae pengen dadi wong sakti masuk ke guru nang kita bae. Ki rama guru. Ya mondok pesantren 13 tahun ora kan kita kan. 13 tahun sampean ku Quran beli katam-katam. Matur kul hu bae bisane. Bane tangkul ho balik maning ora kana. Kan. Nun, sekian sampean kudu tanggung jawab kelawan segala perbuatan sing wis dilakukaken sampean kelawan Ong Tin. Tanggung jawab apa sih yo? Dikawin Ong Tin. Kawin. Iya. Kawin-kawin. Kawin. Yo. Kita coke ngawin Ong Tin. Tongsin. Tongsin. Eh, rubli si wong Cina ku maksa ya wong kita wong Islam kawinnya karo wong Cina. Dadi sampean karena wong Islam mong kawin karo wong Cina. Ya iya. Hari sampean kuwi berbuat karo tongsin. Iya ya. Ngaku mas sampean ku wong Islam. Yo. Dadi bane kawin ki kudu mbutuhaken modal kin kisira. Ya wis barang tentu. Kira duit celengan beli. Kanggo apa? Lah lo mene celengane diutang ya nang ongkos kawin bayar wa lebih ora. Hari sampean pada mendi duwite sing ibuk kita nentok. Kanggo apa entok? Biasa pane aang pulsa kasih. Apa maneh sing ngomong aang rambutnya abang. Kita maka perempuan kene aang pulsa nyah ora. Duwira kana beli duit-duit tadul beras kita pesantren. Dadi sampeane pengen ngawin tongsin ora duwe-duwit ora duwe ongkos. Aja wadir tekongkos ini ngisun. Nah kita balik mengkertas maya wawaran yang semak ya, ora usah. Ah ya wis balik pondok pesantren pegah. Apa maning sampean balik ning pondok pesantren. Dadi sampean kelingan beli nalikane isun karo sampean istirahat ning sedhuwur ing batu kula turu ditinggalaken ning sampean. Konon kodik ontine gelem beli kawin kuno. Eh haya haya. Ya haya lah sholah kuno. Cang takonana Ong Tin ku. Pripun mas? Tongsin. Kula. Ya tongsin. Lamun tongsin dikawin ning kakang isun gelem tabeli. Tamlang miliadine kita bae kuno. Ya gelem ora gelem terpaksa. Duh ya beli jarene. Ya karena wis diperkosa masa kula kudu kawine karo wong sejen. Ya iya. Oh lamun beli diperkosa dik mamaksa gelemah dikawin kita kuno. Paling miliadine kita. Ya kun mamas najan raine kaya luwak. Oh, ora kuno. Najan awake kaya gesek tekek. Eh, calon ayah ngundang iki ayah. Aang ayah. Ayah ha. Ayah ha apa kuno? Ayah ha. Ha ku apa? Tadi tong sini nerima lamun nanti kawin ning kakang Karta. Ya sepengedangan bu sepenginangan garapan tak lakoni. Masalah agama ora dadi persoalan. Sing penting kita wong loro saling nerima. Ya iya.
masalah rumah tangga aja dikaitakan kelawan salah sewijining agama. Pokat wis kudu netong sin tepung jodoh kelawan sedulur tuane sampean. Najan keceluk wong sing paling beli bener. Lalah lo. Wong sing paling blesak. Udah. Pakin tolini duwe anaknya beli karuan ga sing penting. Iya ada apa yang ngangkok. Ya semene malah nangis semene watune semene ke. Ya anu nemo ora kebuang-buang. Waya je mangkat tondangan tak tinggal ning pawon sampean. Ji, gengsi artine. Kita masih yang penting mah dihormati karo mamai Dimas, karo mimi Dimas sing ana ning Taiwan. Indane krungu tak kono. Krungu siaran langsung. Oh, Taiwan. Halo, Wan Taiwan. Nitip rindune wis dadi kobengi maning tek lantunaken. Kakang Karta tentune wis krungu. Eri sampeyane sapa? Kula adine Sukaryo. Lamun durung diperkosa mak kula didemen sampean. Oh, ya beli, ya beli. Nah, untung perkosa dikit. Aduh, dadi payu rumah tangga gak kepoko merkosa. Lawan beli merkosa beli kawin-kawin arane. Wis kawayu lanang bega. Ika karo mamae anu, mamae Bayu. Bayu lanang baya. Ono sampean aku kuat apa? Kuat kita mah biasa manek kelapa. Yakin biasa beca. Duh, paingan sikile ampa. Ya wong bane pre panggungan gak kuno wong nduwe bek lapak. Dadi sampeyan nrima. Kula nrima. Kawin kelawan Kakang Karta. Nggih. Lamun sampeyan nrima, sampeyan balik ning tempat peristirahatan yang kula karo Kakang Karta. Ning endi? Ning sedhuwure watu. Watu sing gedhe. Ning kono sampean bebedah karo Kakang Karta. Gawe pemukiman. Gawe sewijining pemukiman. Lan benjang rame ning jagat ngedadian sewijining desa. Aranana Desa Tugu. Dadi kaya konon. Iya. Sawise Kakang kawin karo Tongsin. Pribasane irah kang ngomong kang wis aja balik mengkertas maya maning aja balik mengpondok pesantren mengcerbon maning gawe pemukiman gawe pondokan namang kau benjang dadian desa diarani Desa Tugu. Iya. Oh Tugu kakun kuyanang dudu Tugu Sliyek Tugu Nunuk kuno ya. Oh ya wis pakasan kaya konon sering kula wis tepung jodoh karo sampean. Pada-pada nebo beda aja nganggur Kang Mas. Priwesino. Yang ngebon oyo, ngebon sabrang, aja ngebon mati. Terong cuman terongnya aja terong glatik. Terong apa? Terongnya sing gede sing dawa karane terong apa kan? Wah, ya kita mapal baik kun sing diarani terong kopek. Ya encung sing dawa siapa? Ah, ini masih bunder yang cung bunder, cung dawa mah yang cung kopek. Wis yuk Kang Mas sampean. Kapan kita mangkat ning tempat mau sampean istirahat? Mung bae mangkenen sin. Oke. Lamona kita wis tepung jodoh, wis menyatu kelawan Tong Sin. Kedadian desa-desa Tugu ki mengkone gak akeh cinak ki. Warna-warna cinane gak. Warna-warna. Ya iya. Maksudnya priwen warna-warna? Ah, bane. Seruntul je rambut dari bonding. Waduh anakan Cina. Wadon, wadon kulitnya je putih temen. Berarti niru mboke. Iya. Ku. Pakai serentak. Rudu motor. Sing laka sepakbor sepakbor ka. Waduh janakan Cina. Wah ireng geteng temen berarti nurun bapak nek. Ku Cina gana sing irengnya kedik nos bensu gu makana. Oh. Karena. Ya wis nang yo. Tongsin sekian sira meluk lawan isun bisa aja lanjut mengcerbon kita gawe pemukiman babat alas ning lebak yen hanya sebatas kakang dongakaken semoga Sukaryo perjuangan nenek semoga berhasil anggone bela bantu lawan Nyimadu sing anane bogis bogiana kesuwun sedurunge atas pandonga saking sampean ya wis nang tek tinggal kari yuk Kang sayang no kita bulan madu ning dhuwur anggon gawe anak sebanyak-banyak eh oke bakal bisa ngemakan itu sampai ya beli bisa luruh pangan gak anak-anak sing akeh
ora disangkalan tekduga. Tapi bok menawa wis dadi guratan ing sejarah. Yah, isun ora bakal suwe tumrap ananing tempat panggonaning Nyimadu. Nyimadu sampun ketambetan palamarta Nyimadu. Pisan di sawangi nok milangan, pantas pisan di sawangi. Di jodone Dul, desa apa rame temen kidul? Aduh, ketemu maning karo wong kapringan ya Dul. Seneng temen rame. Buyut apa kini ya Dul? Ora berurang ya. Mansanya Dul, sekian wajangkung sejen karo mau, sekian wajangkung wis degrup dewek Dul dadi sekretaris ning rombongan. Bunda wasiri sereng pepelokas opa ire keting mas caca eman sayang. Wis Dul, aja salah sangka Dul. Teka Minnesota jangkung ku arep beber kesenian. Oh. Sebab jangkung wis duwe seni dhewek. Wis duwe rombongan. Rombongan dhewek. Rombongan arak-arakan. Sing arak-arakan. Iya, ku anak udah renggong ah. Sing Depok. Iya. Mbu temen gedalange pada gede-gede sikile. Ih. Sedina-dina lunga-lunga balingan. Bukan si anu rombongan tandur. Rombongan tandur. Dudu. Mutemen ka rombongan tandur mbak kasimpangan karo golongan tandur mambutien. Cerok. Ngerasa rabine tukang tandur. Arek pun si rombongan apa? Rombongan sintren atawa warilais. Kun ku kun Dul seni kuna sing wis kependem kelumutan diungkap maning. Maksude dilestariakan maning supaya bocah sekian sing maune durung weruh dadi weruh. Iya. Sing maune durung paham dadi paham. Awas ana rong macem. Apa-apa kun. Sintren karo warilais. Bakasintren sing dadi dalang bocah wadon. Iya. Bakawarilais sing dadi dalang bocah lanang. Oh, beda mulane ga. Beh. Lokasi ning kene wis pas. Pas kene. Lega dengan rame bakale ning kene ulah kesaweran kudu gelar kidul. Ning kene ki ninggalnya pas bapak panitia ki nanggapi siji ning buyut siapa kan Dul? Mas Pak
Kinggi? Iya. Nanggapi siji, senine anak telu. Siji. Perunggu kembar. Loro. Sintren kembar. Telu. Berokan kembar. Dolo. Pengen meru ya dul. Papat kan apa? Papate? Topeng kembar. Oh iya, topeng kembar ya ana. Oh, bakal rame dinakin bengikin digelar nih kene. Lamon riang wis ketemu karo majikan, awas pimpinannya itu riang. Siapa? Riang sama derajat tukang neken. Oh iya iya. Umpama ana wong daftar arep nanggap ka. Sing daftar ya diteken. Sing daftar maning diteken. Sing durung keteken ana pira? Sing wis keteken ana pira? Nah. Kunku ketek kabeh ku berarti kudu sing daftar. Ketek. Iya. Eh sing ditulis ka? Aja diteken kan gua. Ya kan lapor. Repot mengreang. Iya. Wah jijina kun tanggal semono nganggur beli. Bapaknya nganggur. Ya sih, berarti diteken. Ya diteken beli. Iya iya iya. Oh, sing manjing diteken. Tadi sing manjing bisa nang pirang tekenan. Sing durung mancing pirang ketek aja mengketekkan gak? Bahasa Jakarta belah dicatat kak. Iya dicatat ya beli. Iya. Yang masuk dicatat. Iya. Yang belum masuk jangan dicatat. Yang masuk udah ada berapa catatan?